menang karo wedok idoni. Siap. Sandak tari gocine keplek. Teng teng teng. Ani, Jangan kamu jangan berkata seperti cukot, Rama cukot. ani. Kakeh ya le. Isap. Saja temanten putri nembe dipun boyong saking kebun binatang. Hei, Repepeh. Anggenipun Waksono. Ayo. bojoku lunga menyang Hongkong. 3 taun omahku gedhong, mobil emas lesak gentong, ladang sawah telung enggol, lalo alan ngono kuwi tok. Model lho, ora kuwi kopi. Kuwi versine beda tak ganti umpama Purwokan. bojomu gak ning Hongkong. Hongkong. Tak ganti bojomu ning Inggris. Bojoku lunga menyang Inggris. 3 taun omahku beres, mobil mewah kinyis, tangga-tangga pada mringis, sing penting enek is-ise mergo lunga nyang Bojoku lunga ning Malaysia. 3 taun aku kaya raya, tukune Avanza, tanah-tanah di mana-mana, sementing enek aneh Pak. Iya. Kan mergo Purwokanti. Bojoku lunga ning Singapura. 3 taun manukku nganggur. Kowe karek takon. Nesu. Kowe angger gak mbok terusno. Kowe wis gawe Banyak apa kok. sing ora-ora. Neng Hongkong aku wis tratapan. Nang Hongkong wis ning Inggris iso, Malaysia yo iso. Iki sing terakhir Purwokanti ning OOII ngono lho. Ya. Bojoku lunga ning Singapura. 3 taun manukku nganggur. Ulu ketel ora iso nyukur. Komet ya. Manuk jengenge cepitno laku. Alah. Areng Kowe iso buka kudu iso nutup lho. lho, apa sing tak tutup? Dagelane paling ora kowe nek tumindak jorok berpikiran Lho, negatif. lho, lho, lho. Paling ora ki sing positif. Pikiranmu wis tekan ndi, Mas? Ya teko kono ta wong 3 tahun manuk. Saurunge bojoku berangkat nang Hongkong. Iya. Kuwi ninggali manuk, ngono lho, Mas. Lah terus Iki openono Mas, nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake. Lho. Tuku manuk doro wi lho. ora kuwi, kudu ya Mas ya. Walah nek ora koper nyukur. Lho lah ya ulune kan lebat. Wah, ora koper nyukur. Ya ora kemriyak. Ku cakir rusak omonganmu. Mak aku. Wis padha ngerti ta? Wis. Yes kuwi. Lah, ya berarti ya kuwi iki kok. Bocah cengah tenan. Ngono takon. Lah ya takon piye to paling ora ki ya Iki enak nyanyi. Oke. Nyuwun pangapunten kula. Piye? Niki sing kepareng minggah. Monggo. Sing jemeneng pundi? Sapa? Mbak Susi? Oh, Mbak Sing- Susi. Sing tengah. Sing tengah. Oke. Susi ya. Sing putih Mas. Gue HP. Oh nggih. Sing di Sik to HP. jelab. Iya. Siarno met. Siarne. Innalillahi, Pak. Aduh, Siarno. Siarno nganggo MC sing dangdut. Ora biasane. omong kowe. Lah kowe yo ngono kok teko innalillahi. Dangdut to? Dangdut. Gaweanku. Lah iya biasane. Oke. Lho. Aku MC ngene nak duwe karisma ngono. Lah Aura. Lah karisma apa ndek iki dadi grand no. Supra. Dadi pertama no gak Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir di kawasan Sumber Bedoco. Spesial untuk keluarga besar Bapak Kasun, ada Bapak Sutiono tentunya. Kita hadirkan bersama di sini ada Cahyo Nuswantoro. Alah, guyumu lo kakean. MC dangdut kan ngono. Saiki ae lho guyune. Oh, baik, saudaraku semua yang sudah hadir. Kita panggilkan salah satu artis yang sudah ternama untuk Anda. Spesial tentunya untuk keluarga besar Bapak Kasun Sutiono. Ada siapa dia?
Wong MC kok malah ngabab ae. Jare kon siji. Anu MC sing wis tuwek umur 96 tahun lah paling ora. Tapi dangdut. Dangdut tapi wis tuwek ngono. Dadi pensiunan MC dangdut umur 90 tahun. 96 tahun. Wis mlaku wis tuyuk. Walah lah pelaku malaikat wis ning ngarep ngene, Pak. Ya nyapa? Arep mbabut dulu. Ayo. Baik. Oh iya, saudaraku semuanya yang tentunya Alah wis Mbah. sudah hadir spesial kali ini kanggo sapa to? Sutiono. Yo, sama-sama kita mbut. Alah. Pak wong tuwek iki same ilang. Arek mbut. Ya wis tuwek ya tetep same ketut, aja mbute tok. Yo, sama-sama kita sambut. Mbute kok cuwi. Siapa dia? Yo. Kowe nang kono. Ada Susi. dimiliki ti. Kopi-kopi masih. Iya. Hey. Yo yo yo. Bali, rawon. Bali. Soto, babat, sate dan bakso. Kampas kopling. Kok tekan Yo, kampas kopling. kok malah senggak sing ora-ora. Niku lho. Selamat malam Mbak Susi. Selamat malam Sayana. Tambah cantik loh Mbak Susi. Alhamdulillah. Ya ampun. Jenengan juga ganteng sekali. Sampean dingin kok ngripe jajan ketok nawon Begitu kemit lho ya. Mbak Susi. Oh, Telung ternyata tahun sih. manukku nganggur. Jaluk Kowe ki arep dicukur. Nyambung. Seneng aku. Niku ulu ketel rakober nyukur manuk jengenge Keplek nolakur. Ugruk. Oh. Penak di bojo latah. latah penak jaluk Heeh. dek ngene langsung iki lho. Umpama anak, kowe di bojo latah terus mbok anu piye mbok ganggu piye? ya langsung to umpama aku nyedak mulih mergawe Iya iya iya. Dik Susi sayang Iya sayangku sudah pulang kerja ya. iya kan nanti langsung nih Oke. Alah. Kan ini. Alah, aku pengen. pengen yo tuku dhewe to Kowe kesuwen. kok kesuwen piye Pulang duwe bojo latah langsung dong. piye Piye? Udah. Ada. Lambene komet. iki lambemu iki iki ratain nemen kok dadak mbok kon udah Kan lumayan. saru to kosok iki Mumpung ra bayar. nek udah tenan rumangsane lungguh ayo ngewes Wih iya ngono kok. Wih walah gerakane ngono to. gerakan Eh, pikiranmu rusak kowe yo lagi ruau. lho lagi roh mau ngene mbok praktekno Bae ra padha karo bojoku, Mas. Bojomu piye, Mas? Bojoku omah tak renovasi lawang jeding rungene. Lah kok ngene yo. bojomu ki kirek kok Meh padha. Ya ampun. Tak tapuk. apa enek wong wedok kok lung apa ki Mau ini bener mak biwak. ya Wah, ya kuwi lho jeng dalu, Mbak. Inje segendalu Niki spesial kita semuanya dihadirkan oleh keluarga besar Bapak Sutiono. Sutiono. Iya betul. Monggo badhe ngaturke napa? Tur wis. Ngaturke napa tetembangan. Oh lho. ngaten. Ngono nek kalih AA kan wis hafal. Heeh, kalih nya piye? laki Heeh, jenengan apa? aku mbok ndok apa Heeh.
Lah sakmene silite sak pira. Kowe omongan ditata lho, Mas. Kowe ora duwe tata masa sakmene gedene. Lah napa? Oh, gak Dik yo ngono to Dik kaya rada rene. Aja nyedak komet ya. Alah kecewa weh. Kuwi ngono kencing manis. Jenengan pun mboten saged ngaler. Arang-arang. Ih saiki jek ngene kok pandane kok. Ngono apa? Aku areng aku areng ngene. Oke. Ah, Siap. Sandak tari gocine Jenenge keplek. pone teng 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 teng. Ora apa-apa. Los. Iki mau wis tak omongi. Ora apa-apa, los ora apa-apa, wis to. Pengen Ora apa-apa. ngaplok ya kuwi. Maaf. Ora Gak apa-apa. sengaja niku lho. Ambong. Angkel aku. Aku tau ngono, ngambung kok ditapuk to. Lha kowe kleru nek ngomong kok Oke, rumangsane oke. aja ngono Mas. Wong ki dilambe karo wong wedok iki Nah, dijogo. oh, Mas mbok Prono. semalu. Ora semena-mena karo wong wedok Begitu. idoni. Anu, mari pasal idu ra enek lho. Ora enek nek jotos kuwi enek. Ya ya. Lah modele lah tanding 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 tut tanding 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 tut dung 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 dung. Prut. Weh, gak sopan nek cah cilik mau gua gini cah cilik masa. Aja ngene cah cilik to. Lah iya jembuk gua rono. Aja dikuak rono. Rono lho. Iya ya. Ya kuwi tempat pembuangan. Pembuangan. Anu pembuangan anak-anak lho. Gampang wis. Iya. Niki nyanyi kali Mas. Lah aku ya jelas iso to. Anu tolong dong tangan Ini kanan. sayang. Ini tangan kanan ya? Iya. Kanan. Oke. Nadane lho jalali. Bojoku Alah kok kuwi ae lho. sak pira to, Oh, Mas? sik to. Jajal anu D minor. Wah. Aku gak percaya. Dia lala. Lah. Kok tak A minor. Aku suwi ra krungu swara elek. Rumah sakula. Lah aku sapa ta munggah kene iki wani nyanyi karo. Ayo karo lagune apa delak. Malaysia no cah nomok Ya, badak no cah. Sama tuwek. Sakini yo Lah. Malaysia. Ora sambut dindingi gak pas kok cangkemku. Kowe nek ngono kuwi lagune judule apa ngomong ngono ae. Lho, aku angger gak nggo grup dhewe ngene iki ya, Mas. Wah, lha kuwi ana Aku biasane ya tanggapan iki nggo grup dhewe kenong loro, engko karo des ngono tok. ngamen. Alah. Aku sing nyanyi. Iya sayangku maaf. Aku sadar siapalah diri ini. Wah, lagi lho lagu apa? Bagaikan titit Eh, Malaysia. Malaysia kok bagaikan titik gitu. Apa kuwi? Lah, bagaikan Pipit. Wis ro dhewe aku ora tau nyanyi ambek ngene-ngene iki. Ayo sing gampang apa? Oh, Pamundhutane mbok menawi wonten, nek mboten enten nggih monggo kersa. Lho, ya ora ngono. Sing sakniki hit-hit mawon. Kaya to Kaya to. Kusumaning apa kuwi? Kusumaning Kusuma Wijaya. Lah Kusuma Wijaya. Engko nek sampean gelem nuruti Kusuma Wijaya, insyaallah Insyaallah. sampean mulih ora nggawa Erok. Ora ngorok kuwi. Piye to? Rarokan. Lho niki mboten purun ora kathokan ngene kak. Katokan Len. Endi wong kuwi nganggo tae. Wah. Kan sudah aku kasih tahu toh. Iya, kan aku juga nggak tahu. Kamu sih mancing-mancing. Mancing gimana ini kan pakai anu jari. Ora nganggo duet Mas, duet. Gak. Lho, kok Iki gak nyanyi dhewe. Oh nyanyi. Oke. Yes. Wonten pamundutan mboten? Ana pamundutan iki mang saka Mak Fatona Oh, Bakul nah. Kembang. Oke, Nah. pun kersane. Lho. Lho, Dipinangkani. jenengan ki piye to? Oh, Ya nggih di- diaturke. Nah, Iki sing nembang kudu Susi ya Ya, dawuhe ada. Mak Fatona nyuwun Ada. lestari no. Lestari. Oh, nggih. Oh nek Mbak siap. Susi ora puas. Rene. Aku memang memuaskan Mak Fatona. Iya. Mak Fatona lagunya tadi lho. Tak omongi. Pripun? Jenenge dalang ning dinggon paling gak ngarep jahe, terus anu teh hangat, Nah, paling gak pokaris wet. Lah kuwi kok baygon. baygon. Boleh sulap kok iki. Ini yo nganu nggo iki pewangi parfum ini yo. Mama.
Kuwi segala serangga mati lah engko seranggaku. Nah, Kowe apa nggowo? nah apa duwe? Duwe. Eh, Sampret. iya, empret teh. Niki lho, mboten. Ora kerja niki emprit rayu bener. Tapi engko nek bar jam 12. Malah ilang. Ya gak ya motot sithik dadi mrit kaji. Apal to kuwi. Ya. Sambut katur. Yuk Ayo langsung saja kita sambut, Bud. Kok sedih nih bareng. Wis roh nek iki gaene iki latahe pol kok coba ulang koyo ngono. Niki Mbak Susi sambut. Sampun. Mangke diurut. Niki Mbak Susi enten. Di. yuk panggil. Aku kan wis. Langsung kita panggilkan salah satu sindennya Jawa Timur Indonesia. Ada. Jawa Timur Jawa Timur. Weh deknane ya ngono. Monggo Bapak itu. Bapak Ibu. Aku iki laten gomen. Mari tuwek lho dadi Bapak itu. Lho, ora. Kita sambut ada Mbak Susi. Sopo? Inces. Inces. Jenenge masa enten sing inces niki. Heeh, ya. Lho, ayo sing menggelegar. Sing mbok celuk kono aku bukan maju lho rumasane. Sampean lu siaran. Kok so. Oh, alah. Sapa? Inces. Inces. Ses. Ses. Nah, ngono. Yuk. Mas, sepati Mas. Ngene ya bayaran. Lho, bayaran piye pas lho nadane. Nada pas untumu suwek. Lho, padha karo jaran padha. Wong musiknya kaya ngono. Delok ta Mas sak pira to? Ndak sak pira ya. Sepote Mas. Yo. Delok. Lah niki lho pas. Tak tuapuk. Kuwi nyanyi apa padu to? Ya semangat. Ngene lho, sakmene lho. Alah padha. Sakmene lho. Jarane. Alah apik. Cangkeme Mas apik. Aja nemen-nemen ndek nggo siji ki tok. Jaran rasa. Ngono nesu. Ora nesu piye. Mau jare takon. Cangkem kok iso apik kaya ngono ya sayang. Cangkem kok iso ngene. Lah iya. Kaya silit. Ani, Cangkem. kenapa kau ucapkan kata itu? Ani kok muni silit ya. Maka dari itu aku tuturin. Ya. Ani, Iya sayang Roma. Roma sekarang apa kabar? Kok kamu ganti-ganti pasangan kok nggak bilang-bilang mama loh. Rasa nesu malah entuke akeh saiki kok sabar. Diblokne dia. Nah iya, kalau ngantimu misal. Gak. Sayang sini. Ora terus di WA. Iya. Sok malam minggu batal. Ngapal aku kelas. ora. Pomo mbok batalno lho aku wis karo Pak Didi ae sok Pak. Oke. Lu kudu prei terus. Desember yang 3 lho. Telu tapi sing dadakan kuwi enek 17 nggon Pak ya. Cek rencana. Lah aku ngerti dhewe. Apa? Lorone sapa? Desember 17. Iki lho aja lungguh. Dagelan lempoh apa ya lungguh. Anggitku ya menyesuaikan anggaran ngono lho Mas. Engko tak sesuaikan Ya ya. yo ngono. Digarap piye iki? Garap karek terserah miring apa piye? Lho ora. Maksude ra kuwi. Lah Kan piye? suwi ra ketemu to. Ra ketemu. Balik Iya. kan Roma. Roma juga wajahnya masih sama. Kamu juga sama. Ngegemesin banget hidungnya juga tetep. Ya Allah. Hidungnya kok tetep aja tuh kamu itu Roma, kok bisa kayak gitu? Rupanya setan apa yang merasukimu? Walah. Roma kok dikenek nih.
Terus sing alus ngono lho, Ani sing alus. Kaya ngene ya. Saking aku kangen. Mas sampean kira gini. Iya. Kowe kan pacarku. Ning bergendak kira ngene. Lho, piye to? Kowe iki dadi sapa? Hah? Kowe dadi sapa? Rumah Rama to. Aku, Kowe kancane. kancamu. Hmm. Oh, pelakor cara mono aku pelakor. Plaktor. Ya. Plaktor gue nerak dasmu kuwi ya. Pelakor. Ya, kamu punya karep dengan ini lho. Lah yo Karo karep. maneh ngono. Ya, instrumen Mas, kayak film rumah zaman pir. Ya. Yuk, mulai. 1 2 action. Ani. Ayo, cek gak sida instrumen. Sik anu cek madang sik. Oh. Sutradarane. Sik to, instrumene roga. Tararara, tarat, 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 tarat. Indro. Kok kok malah kaya Oh, DK. duduk. Dono kasino Indro. Kita tok maneh selingkuh. Ya, Ani, kamu jangan deket-deket sama Roma. Kenapa? Kamu tahu nggak Roma itu hutangnya banyak loh. Oh, masa sih? Kamu mendingan sama saya. Kamu punya apa? Aku punya mobil ada, Ada. rumah ada, Oh, tanah di mana-mana. oh, tanah yang tadi. Yang tadi. Yang tadi cuma semeter itu. Lah, itu kan kamu sudah bilang tuh buat mendem kamu besok. Nanti kita pendem bersama. Aku mati, kamu mati, akhirnya kita berdiri aja. Oh. Ya. Kamu pokoknya nggak usah deket-deket sama Roma. Kamu Kenapa? cukup sama aku siapa terlalu saja. cinta sama Roma. Jangan. Paksa aku, jangan paksa aku. Kok malah mbok tabrak itu an. Gede tenanan. Kuwi tenanan. Kau lek ngene to. Kuwi kok cerok tenan. Rong atus kelangan ndas. Angger truk kok gawe klarifikasi. Aku rene numpaki nopamu le nggawa siaga. Kok iso malah nggawa sing anu Dang, leh bendul. Ngomongan aku teko. Slow Mas, slow. Nanti malam kamu jangan keluar ya. Kita mau kencan kah? Kita kencan. Nanti saya bawakan. Ki numpak kiri, numpak kiri. Numpak. Awas, itu ada Kiri Roma. gede, Mas. Ada Roma. Naik kiri ya. Jaran kok kira. Pokoknya jangan deket-deket. Saiki lo dudu romane tapi jarane. Lebih tepat kowe dadi Mar. jaran. Rumane moro. Toplak, toplak, toplak. Oh, awas ada Roma. Ada Roma. Ani, Apa? kamu pergi. Ani aku. Apa yang kamu perbuat? Aku anggap kau adalah wanita baik-baik ternyata. Tidak Roma, tidak Roma, tidak. Tidak Roma. Hei. Iso malah Lah dijaluki apa ditutup lho. Masa aku ra oleh. iki maksud iki bocah iki sedih ngono lho Sedih. pacarmu. Jan nemen-nemen kena Menghayati ya. Oh, kok kena trafo malah. Lho. Wong trapo karek nempol Ani. kok. Aku kira kau wanita baik-baik saja selama ini. Ternyata kamu tidak ada bedanya dengan wanita murahan. Ani, Jangan, kamu jangan berkata seperti cukot, Roma, cukot. Ani. Jangan. No, no. Ani dancok. Aku suwi gak miso. Lah wong kaya temen-temen. Dancok tak bener. Baleni. Roma iki gak apa-apa ngene-ngene. Iki lho natap gusi. Madok kowe ora ngrasano. Wah, gusimu rusak to. Iya. Ngomong to tak golekno. Wis mau gak gusi mbok dandani. Hei, Ndang to, tak aja dolanan ngono nek wali liwat, wali wis liwat mang. wali di. Ani, Mau aku kowe nuduh aku kaya ngono aku enggak suka. aku juga gak suka. Wah, aku setia lo Roma sama Tapi kamu. apa? Aku melihat dengan kepala mata. Matamu dhewe. Aku melihat dengan kepala mata. Alah. Hah? Aku melihat dengan mata kelapa. Mata kepala. Aku melihat dengan matamu kepala. Alah. Aduh. Aku melihat dengan mata Jangan berkata apa-apa kamu Roma. Cangkem iso diowok-owok. Kon mari ndemek apa teh, Dek? Anu. Kok kaya gak asing ta aku? Iki anu. Kowe tau ora hambung ngono ki ya, Mas ya. Nggih, nanti. Walah iya. Anu ayam bakar wiwin. Pas brutu mangan. Ani, Oh, kuwi ora butru ayam, Met. nyapa?
Ya putrune dhewe ya. Wala layak kaya tau ngerti. Lah kuwi. Ambune piye to? Kira-kira. Instrumennya wis betul. Pas. Yang ini aku. Oh kleru. Rupane Iki bakul kacang yang nang kono rene. Aku iki ngematno. Ngematno ya apa? Mbak iki dadak ilate nyekeh to, Mbak. Kok anggap nyambi. Ilat kok ngepang lho. Kancamu jelek lho Roma. Yang mau lho. Mosok ngelokno ilatku ngepang. Sabarlah. Ngono kaplok Roma ngono Nyanyikan. kuwi kaplok kae kancamu ngono kaplok kae ngono. Ugong. Aku ya rawani. Nyanyikan aku satu lagu. Iya. Ini aku. Tuntun ah. Kekasihmu yang dahulu. Yang Iki bareng aku. aku carry. Ndang tututono. Ora mesra blas. Bukankah telah kita persiapkan untuk hari yang ku datang. Hatiku. Ora samono. Ya ampun. Ngono nek dijak mesra ngel. Sampai apa? Hati. Hatiku. Nah, iki lho pas. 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 Tak sabar lagi. Kok tak sabun iki apane? Sabar. Tak hatiku. Tak sabar lagi. Tak sabar lagi. Ingin segera Lho. berjumpa. Gah. Aku Kowe ki angger gandru wong tuwek ngono lho. Apa sih ki angger metu? Dek. Wong teko. aja nek kok ngene. Terus Aku tau di PC. di PC piye? Dhek gak ngerti nek sebelah kuwi bojoku. Terus? Lah kok PC ngono, Mas. Piye ki aku? Akhirnya bojomu ya setuju. Setuju bojomu. Setuju piye? Aku mesti ditapuk ya. Gak ki mesti ngajak tepuk tangan aku. Walah, tapi nggo mic ngono. Yo. Ayo tepuk lagi lho, kayak piye to kok malah ngluyur Lah kae. kae make cacah kae. Walah. Aku harap menyanyikan satu lagu. Oke. Coba didengarkan suara emas saya ya. Lah model kaya ngono paling suarane kaya bledek ngampar. Iya jaranane kaya ngono Lah kok. ya ora dhewe jaran lho kuwi Lah padahal. iya. Mesti ngelok. Gak lho ya Allah ayune. Ayo apa wis tuwek wi. Tuwek ora apa-apa tapi sing penting sirahe kotak to, Dik. Sirah kotak Sirahe kotak. Kuwi nak lab. Walah kuwi. Oh, isin aku. Mosok ngene. Warga Sumber Mendo semuanya, selamat menyaksikan. Cinta. Wis aku lere. Yes, memah. Aman wis. Kenapa mbok Oh, sumpeli? makane nganggo Aku kuwi. krungu iki nek kupingku terus pilek to, Met. Kupingnya rapi. Ora kuwi sakit encere pikiranmu. Ya. Terus Akhire sakit kenceren akhire metune teko kuping karo irung. walah kuwi kok beningan to, Met. Oh, ya ora apa-apa. Antre Banyak kaya ya ngono. rusak kok, ya. Aku jane ngene-ngene iki gak selera, Mas. Piye? Senenganku sing ngene-ngene iki. Ya Ngene-ngene iki ampun. alusan ngene iki aku. Dadi omonganmu lho ya. Iya. Ya tenan. Ayo. Alus ngene iki. Iki nah iki halus. Alus ngene iki. Biasane sing halusan. Alah aku paling gak sing alus ngono kuwi. Iya. Sing luwih. Oh, Wis ngene iki. Yuk, langsung dikasih sempat Mas. Ate. Mbok sinten? Mbok ya. Mbok. Enggak, mbiem. Enggak mbiem. Sampun cekar saking saswira pawiyahan sirat moja temanten kekalih. Taupun temanten saribit. Mikir nanti coro ingkang sepindah kemenika pagipun temanten. Saja temanten putri nembe dipun boyong saking kebun binatang. Hei, Repepeh. Anggenipun Waksono. Iya. Iya. Ya. Pangan. Senenganmu. Wis ta. Terus. Wis
Kowe derek golek sing ngono. Seleramu yang ngono ki to, Yan. Seleramu. Seleramu ngono ki to, Yan. Ya, Yon. Seleramu ngene iki to, Yon. Lah Yon. Ya ora apa-apa to jan aku senenganku kethek ngene iki kok. Kowe kethek to, Oh gak maksud iki bertingkah seperti kethek, tapi aslinya kan manusia. Iya iya. Ndak diarani kethek ora Lah, apa-apa. iya. Sing arani kethek to. Diarani kethek belum tentu kethek. Nah. Lah ya sing ngarani kethek to, Yan. Lah ya. Heeh. Ayo. Mandak sing arani kethek to. Sing ngomong kono lho. Sapa gak ya kowe sing ngarani to Mang ya Mbak ya? Lah mlakune ngono iki. Lho iya, tapi iki asline ya mendinane ngono kuwi kok sok. Wis to, lah iki ya ampun alah. Mas kira Mas. Oh alah iki wis tak pesenno kok isik kaya ngene to. Kira Mas, aku di. Ora apa-apa, gila ya diempet kok sok. Madhep rono, Mbah. Sing jenenge Roma iki to. Nggih. Syukur. Bojoku Roma. ngene iki. Roma nek tuweki suarane ngene iki to. Lah jenengan sinten? Mbok Yani. Oh, iki Mbok Yani. Nek ndelok galake Mbok Yani. Mbok Yani iki mbiyen. Ibu. Lah ya. Ki Roma to. Roma. Roma suarane nek ngono. Roma suaramu lho ndi? Ibu. Akan aku nyanyikan lagu untukmu Cocok. yang berjudul Sebujur Bangkai. Kok tak tonyo lho iki gekku lho iki. La aja ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Ayo akak kau nyebut nak. Ndake pisan kas. Boten baguyan nak sa. Kok lek Pisan kas. Buyan. Kula niku nak dangu mboten panggih jenengan pancen tanggapan mriki nggih harang-harang. Gitu. Siat nggih? syukur. Bocah dek gantenge kaya ngono. Lah iya to bocah. Kuangan lho, Bu. Aduh bocah dek gantenge kaya ngene. Roma lah. kok Roma niki. Lah ya Roma. Ndoke rene, ndoke. Doe ya doe. Roma. Petuk mbok dek kaya ngene, bocah dek gantenge kaya ngene. Sabar Rom. Rom. Monggo Bapak Ibu ingkang badhe napuk, monggo. Lho. Kok mbok tawakne iki to? Lah kiwa, tengen ping pindho kiwa pisan. Kurang ta piye? Iki ratu. Hei. Lah iya apa piye? Hah. Kayak ngene. Kaya mentolong inceng to iki. Ate ngono. Piye? Piye keadaane piye? Wis arek. Roh ye wewe. Ayo. Ah, Kok ya cek original ndak. Jek original. original sing arep dumuk sapa? Paling yo lidah. Ayo melok aku ning nguri. Iki jek original, ya Mbak ya. Original. Iki urung tau kambon lanangan blas. Ngomongi yo. Iki urung Iki lho seksine. Sak lho. Tadi kuwi. Ora. Omonganmu tanggung jawab lho. Iya tanggung jawab. Jare senenganmu sing model ngene-ngene. Iya paham tapi nek kon nyekseni Iki spesialisasi lagu indie. aku terus eling lambemu ngene nang. Engko susah ra gak? Oh gak apa aku malah banyu gah aku. Paling Aku nggo tisu. Oh iya gue tisu gak apa-apa. Nyanyi lagune cah nom-nom Mbak. Lah apa iso? Iso iki modern lho iki. Iki biasane vokal samproh lho iki. Lah kene nek mau terima kaya kowe pengajian, aku iki guru ngaji Ngaji. nggih. Iki teko ikrok siji. Kowe kok. Ya Mbak ya. Iki termasuk akeh lho. Kadung seneng. Ikroke sombong. Lho kowe teko apa kowe? Lha kowe teko apa? Aku teko ngarep bali. Lho. Ora wani mbek kiai ya. Tuwa. Ora apa-apa nggo pengalaman. Tangane koyo remplas. Sepurane cah bagus karo Allah sayang. Syukur. Mesakne. Ger. Mesakne bocah kaya ngene. Baguse pitung bocah kok kuwi. Ya pira-pira lupute mbok lho ya Le ya. kenapa-napa. Sepurane sing Akeh ya Le. sepurane sing akeh. Kowe engko ndang presakno lho ngono kuwi. Iki jelas bongko aku. Dek bangkok gino. Jan wong iki geblakmu ya, Mek. Kena Bangkok gino ora apa-apa. Nah, posisi kaya ngono ki kok gak gelem sing ngene-ngene iki lho.
Aku terus bayangno tekan ndi. Se original. Kowe ngerti aku ditempelno plek ngene. Iso kaya taplak. Wis enek apa belas. Bone bapak-bapak, ibu. Ha iki. Nenek. Masa tangannya terus nenek-nenek gini? Ha terus lemes to kok ya. Oh iya. Pean nih, pean. Pek. Gak iso tak tambah 700. Wong loro aku ngatasi kok. Wah, suarane kok Mister Mendem jajal. Heeh. Mister Mendem iki. Anu mendem wedokan. Mendem wedokan ya apik, heeh. Mendem wedokan le. Lah, Mboke gampang. kan wis tuwek. Wis tuwek. Lah ya nek gandang dindemi malah repot. mentem itu anakku. Lah ya kowe mendemo dhisik. Dadi wong tuwek iki nek kadung umur kaya ngene ndem ngono. Kok nek bar dindem ndang ndem. Ini kira lagu duet ta, Pak ya? Heeh, Duet, iya. duet. Duet, Mas. Anu nadanya sak pinten? Lah ya wis kuwi. D minor. Lah halah kok di minor ae. Iki mbok apa? Bisa mbok ubet mbok. Aja tong Ugeri. kene dilungup tenan. Ora gampang. Ora Ya. Yo ngene iki lho. Gotong. Iki arang-arang metu lho. Balekne Mas. Terayah ini setruk. Balik. Balekne. Tak buat roti latte. Balekne kono lho, balekne. Nyapa lho, Mas? Apa? Sapa yan? Gembira we. Gembira jengkulmu. Oleh vitamin. Vitamin apa to? Lagi mau gizi lho Mambu ultrasilin to model. Ultrasilin. Ora wing. Masuk to? Iya ora to. Enggak. Matur nuwun nggih, Bu nggih. Wis bar. Urung bar. Urung bar kok kowe iki yo ngawur ae urung bar. Mas nunggu. Enggak. Senarak enggak. Engko nek kesuwen gulung engko nunggu sing Ngesakno. Nggih, Wis aja ceklimik. Sik ngene pempesan lho, Sik. Ora gampang wong cecutukan. Yo, ngaploki wong. Wis lungguh barang kok ya, Cek. Pun Mbah Nuti pun. Heeh wis bengi. Saiki ndang bobok sesuk makan mentok ya. Bebek. Pakai presker. Presker mbek gak pagelinu. Angger usia sakmono nek presker karo dhuwit tik. Lagune rong bar lho mau. Dibarni to paling ora. Aja wis. Lah kuwi engko nganu engko. Malah gulung nek kene dadi gawe engko. Malah nyontekna awakmu engko. Nah, Tanggung jawab ora? Lho, lah 200 wis kalong mau. Masa jek kon nyuntikno kono piring. Kayak iki lho sing rada ogol ngono lho. Wiwin bejo menang ya. oke. Kali loro. Wiwin cek. Oh, yo, ada, Mbak. Ya Allah, apa to? Wong ada Mbak kok watuk. Ada, Pak. Wiwin. Selamat malam Mbak Wiwin ya. Inggih sugeng. Tambah cantik, Nggih. bodinya tambah hot banget. Inggih alhamdulillah. Gimana kabarnya sehat kan? Alhamdulillah kula sugeng. Sugeng ki maksudnya piye to? Nggih Masa? niku selamat. Oh, tak kira Sehat, tak kira nggih. tunggale cah-cah ki mau sugeng. Napa? Sugeng terus gurine mbageng. Aku karo Ora rong kowe entuk. Ki sapa to, Mas? Kowe entuk pethuk ember ki mau. lali. Pangkling apa piye? Kok malah elek? Iki dar. Aku iki biyen apa ganteng lho. Dar. Dar minto. Pangkling ya? Heeh. Tapi kan nom. Oh, nom biyen. Saiki bar anu jok kabene pindah sing suntik 3 wulan lho, Mbak. Malah tuwek. Tuwek elek. Mbak Wiwin. Nggih. Kowe iki nyapa anggere nyejak Mbak Wiwin? Jenengan apa ngelak? Ngelak piye? Aku sok Kok umpane kok celeguken? nggih, anu mboten nak.
Pripun to pripun jenengan ngomong pripun? Anu pengin nyanyi kali jenengan. Nyanyi napa? Lah Pak Didi wonten pamundutan. Ana pamundutan iki saka Bong Sam ya, Wit. Oh nggih. Niki gawan kula niki. Gak ketok Mas aku. Gak ketok. Ora ketok ya diwalik. Nah, Heeh, ben ketok. Bening ora iso maca. Sugeng dalu. Alah iki pamundutan kok sapa ngono. Sugeng dalu Om Didik Wibisana. Kula nyuwun gending utawi lagu. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara. Toliga. Anten 4. kemen warung sampe apa iki? Ah iya ampun, ngono kok ora iso maca. Ngisore gubuk lho. Ngono kok guru lho. Aku arang-arang menyang, Mas. Ya aja ngono to ngesakno murite. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara saking kula Bung Sam Tondo Mulya. Tondo Mula Warung Mulya. Tanda Oh, alah ndak mata. kula mbadeni piye. Tondo Wong Mula. tulisane ya mula. Lah iya kok kaya aku mbadeni piye nggo apa to. Lah iya. Nyapa Di mang. Yene mantun iki didugekne mriki yene. Heeh. Ye niku napa? Pundi Pak? Ye. Ye yatra. Pundi? Yatrane kenten lho, Mbah. Ada uang 100.000 buat Cak Yono. Matur nuwun. Ndi Pak? Mbok cekek glegek lho, ora enek duwite Iki lho. lho tulisane. Ora enek mau rokok iki lho. Lah wis kadung dionek nang khalayak umum mbok di. Hah, kok ora diisin Lah, ya? ditambeli, Dalam dicoli. kondang 100 saya dintet. Mau rokok iki lho, Yon. Lho, lah iya. Cekek glegek mau iki lho, Yon. Iki rokoke sapa kuwi sajen? Endi to? Tulisane iki ndi? Iki ngisor dhewe. Tondo Mulya Warung Sorpring. 100 lho ndi? Wah, alah ki yo gak kena jak nyolong. Kelurusan, Dek. Ya aku ya mbelani no. Kowe kok polos to, Dik? Ya ora apa-apa. Polos sih maksudnya pole los. Iya no. Mbok Yatrane pinangkani. mengke didugekne mriki. Iya, iya, engko tak Mergane. celuk. Mbok pinangkani sing ndi? Anu, Ibu Dirien. gubuk asmara di versi J ngoten pripun? Hah? Apa? Versi J. Nggih no. Jaranan. Jaranan. Oke. Sing enek Mas E niku lho. Iya Nggih. Mas E. Ya, Mas E. Nek iki dadi Terus sing jarane. masih Pak. sampeyan. Oh ya siap. Oke. Kowe dadi jarane? Aku ning kene ae dadi sak wae-wae nak Mimi Eh. ya. Ngelak lho maksudnya Ya cedak, cedak. ampun, kan ada bapak. Bapak. Lah mosok ibu. aku ngombeni wong loro. Bapak, ibu, kamu anak. Jangan dulu dong bapak dulu ya. Jenengan kiyen mboten? Dah, Kawani. Sampun aku. rawani wong sing wedok ning kono. Iki penakut. Lanang kok ngono-ngono Ya, iya. gayane ya. Aku lho bojoku gedhi biasa. Biasa, iki digebuki ta? Lah iya. Kuwi sampai entek. Oke, yo. Nggih. Gubuk Iki asmara. gubuk asmara. Versi J, yo. Yo. Nggih. Spesial Bung Sam. Kalian warga sumber benda. Ya iya iyo. Ya iya iyo. Aku
Gubuk kae nyimpen awadi nganti besok ora bakal lali. Gubuk kae kebah cerita tengah wengi nganti gagal rina catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga leret ning gubuk asmara. Matur nuwun. Nggih, sampun. Ya sepurane lho ya, Mas. Ah, mboten napa-napa. Sampeyan mah gak oleh to. Ah, Gak oleh. Dereng mungkin. Gak oleh mie. Maksudnya ngombene gak oleh to, Mas. Angsal niku lho Oh, ampun angsal. Ampun. Oh, ya wis. Kudu-kudu Bos amarku semaput. Lah ya. Anjir angger lagi di bayi 3 wulan yo ngene iki yo. Bawane kudu angger wong ayo mi ngono iki biasa. Pasti Minangkane pamundutan sing pungkasan Mas Komet. pun kersane ayo mulih Mas. Isik pungkasan berarti terakhir. Heeh. Ya Allah suwi. Ya iki dige duwe, heeh. Duit kok. Si Rere karo Indah ya. Ngersake iki ana lewung versi jaranan. Lewung. Ki ana bebungahe Wonten ya. Mbak Rere kali. Indah Argea. Rere. Indah. Rere. Wow. Yo. Mati Cahyo Nuswantara. Ayo Indah, ayo bareng. Cak Komet, Cak Yon. Nyadong duka ya, Cak. Nggih. Menawane anggone awake dhewe ngaturke pasugatan, Nggih. anggone gegojekan, anggone ngaturke tetembangan ana tuna dungkape.